Ini dulu aja saya kasih ke anak lanang Ki Gadang. Sajane niki teruntuk saya, putra Dikari dari Bumenik, tapi saya kasihkan untuk anak lanang Ki Gadang. Tanda terima kasih dari Bumenik oleh Gadang. Semangat anggone uri-uri wayang kulit tetap semangat. Bumenik. Mas Gading. Ya, ini terutama untuk anak lanang Ki Gading Power Kirsino Saputro saking Bumenik Taiwan le. Semangat untuk beberaya sinau pedalangan. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah laris. Nah, ini sebagai kompresor pokoknya luar biasa warga laras dengan adanya yang satu ini. Pokoknya minta lagu dibuatkan lagu pokoknya cepat sekali, 5 menit jadi. Naskahnya lagu pun juga jadi. Tanda penghargaan dari Bumenik. Ya, sami-sami. Ngono iki didum. Ya, ini teruntuk anak wadon sing ayu dhewe. Jaman dhisik nalika tasih kelas kawan SD, sampun bintang tamu nderek ngrawuhi almarhum Pak Sino. Lah siki ayu nika kaya ngene. Iki pikantuk anu, Dok. Saking Bumenik Taiwan. Kagem panjenengan. Nggih, sregep anggone sinau gladi muga-muga sukses. Amin. Amin. Ya, terima kasih Bapak, terima kasih Ibu Menik dari Taiwan. Semoga sehat Satu selalu. lagi kali. Oh, masih ada. Wah, ini pokoknya luar biasa PKWL setiap ulang tahun sindiannya tetap 10 genap lengkap. Inilah yang ditunggu-tunggu. Ini ada salah satu dari ini ibu-ibu semuanya buat sinden warga laras. Wah, iki Monggo Bude diwakili artefak. Baca sia-sia kowe iki, Ding. Nggih, mboten. Bude Pras. Alah. Monggo Bu ditampu Bu terus nggih. Nggih, sami-sami. Kado nggawa kado kuwi ya ngono kuwi. Gede kadone malah. Ini sebagai tanda terima kasih ya Bu ya. Pokoknya semangat anggone gula bentah anak lanang, tatah guyub rukun untuk warga laras niku. Matur nuwun. Sami-sami Bu Pras. Keluarga PKWL mugi-mugi berkah barokah nggih Pak Bu. Amin. Kadonipun ageng kalih kula ageng menika. Lah nggih, lah pripun jenengan malah tambah kisut. Ning ya ora Sami kula sak pantaran menika umurin sak pantaran. Sepenting bagas kewarasan nggih. Mbak Yu mesti niku panjang yuswa insyaallah panggih terus mengki wulan ngajeng. Amin nggih. Kok tahun ngajeng kok wulan ngajeng. Mboten napa-napa wulan ngajeng. Wah, terusan alhamdulillah. Malah alhamdulillah. Sembah nuwun. Alhamdulillah, Pak. Ya sekaligus itu pemberitahuan ya untuk tahun depan untuk ulang tahun PKWL Klasik yang keempat. Insya Allah yang jelas di Sedayus ini. Tapi misalkan untuk Pak Suroso lagi bikin di pendopo di Jeporo jadi mungkin ke sono. Kalau nggak jadi tetap nanti di pendopo Tugu Pawenang di sini. Untuk tahun depan 2026 jatuh pada tanggal 7 November 2026. Jadi sekaligus nanti pas kita untuk merayakan HWD Hari Wayang Dunia yang ke-12 kita barengkan sekaligus dengan ulang tahun PKWL Klasik yang keempat. Aku rasa nyanyi ya Le, suaraku serak. Mboten napa-napa, Pak. Tapi rapopo lah njaluk lagu iki lah. Nah, Nggih, ngene kok. ki awak dhewe ora dhewe nok iki. Dikancani, "Ah iki iso kerah no." Berapa aja lagu? Ya pokoknya PKWL ini kalau punya hajatan ibarat juga warga laras sendiri yang hajatan karena apa panjenengannya luar biasa. Jadi untuk ibu-ibu Waranggono tetap harus genep 10 komplit biar kompak ya. Dan juga untuk wiyogonya mari kita sama-sama untuk kawal anak lanang sepatus tambah sukses. Amin.
Langsung mau nek Bu ora kuat napase. Imbang ana katresnanku. Wah, tapi saya maaf mboten. Pelok nggih. Langsung mawon kok Bu kuat. Nggih, monggo Pakde. Langgam nanti habis baru digeculke raginan. Oh. Saben dina mung ngalamun jroning sepi semun amung tansah katulun wayanganmu aduh nimas wong ayu kita bisa lali sayang rurut cet ati lelewamu wong manis amung kumantil ing pandeng ing netra poteko sirani mas citra ing janji misah ke katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku cundulan prasetyaku tak korbanake jiwan roh. Ayo yo masih bersama warga Laras Indonesia. BKBL klasik yo. Semun amung tansah katulun wewayanganmu aduh nimas wong ayu lintang-lintang bisa
katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanmu ngos-ngosan kakean udut Paringke kula mawon mboten napa-napa lho, Pak. Wah. Aku nurun sing ngendang aku kok. Meso jane kurangi le, bin suarane apik. Nggih niki. Kula nek ngerokok nggih kula kurangi nek kula tambahi mengke selodawa. Maksudnya Pak D ki yang ngono dikurangi, tapi saya entek. Nggih. Mongko nimas katresnanku bebasane tanpaku tunduk lan katresnanku korban ake jiwa lan ragaku. Matur suwun, monggo dipun gayengke wonten Waranggono sedasa. Sami bintang tamu kudu lintang kesane gayeng. Monggo matur suwun. Matur suwun, Pakde. Nah, iki awak dhewe ora dhewe nok. Ora dhewe. Dikancani bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Alah nyok lali. Oh. Yo, kan sandiwara panggung. Oh. Bintang tamune apa? Ah, toh. Antil. Mbak Lintang Kairo ah. Yo. Wis ketok menjilo. Kuning dhewe. Piye, Dang? Wis kowe arep piye? Yo. Diaturi jumeneng sik no. Monggo, Mbak Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Bersama sama Mas Gadang juga baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu, Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh iya. Obat mau obati apa? Oh, macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata. Apa? Embuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih, Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan sugeng dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Aku arep muni neng mek ora tekan ya. Ora tekan.
Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat Nggih. ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Harapan. Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Oh. Terus lemone alam apa-apa ki terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana Lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh, le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding ki Aja Lamis iki ya duet. Ojo Yang Lamis. Tawang dan Lintang. Ojo Lamis. Nggih. Dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih. Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh Nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaransemen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah to terus. Kuwi lek turu mung lagi 2 jam lho le. Muga ngaransemen iki. Proposal. Nggih, dipinangkani yang mana dulu Mas Gadi? Derek ajeng kang pundi riyin. Aja nderek kowe arep apa? Aku isi ana apa meneh diwaca sik. Oke. Ah, Saking Bu Samijah lali janjine. lali Nah, janji. Lali Nika janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, Oh, terus nggih. Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono, Sinom Parijoto, Mbak Ayu, Joto. nggih. Lewung Bu Prastiwi, wah Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Jan, iki lagi berapa jam ya Mas ngarape ini Nggih. tadi? Nembe wau latihane Isih bareng anget-angete. isak lagi bareng isak ki mulai latihan. Cek panas iki Mas ya. Nggih. Sik panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbak nuwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram medhase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story, iki nek ngembruki aku piye ya. Lah, Apane sing ngembruke iki. Kuwi mau ge story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh Ding duet meneh? ya. Mbok diselingi. Oh. Ya iki nganu wae, sing ngono to terus klasik. Oh, sing klasik Oh, iya, dulu. sing klasik Apa juga Yen ing mengkono. Tawang? Yen ing Tawang tadi permintaannya Oh, lho, Ibu iya. Menik. Oh nggih nggih niku Duet riyen lho. mboten napa-napa. Yen ing Tawang. Nggih yen ning Ini Tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya ning Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing Tawang dulu ya Mas. Nggih nggih. Ndek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya.
janjiku eling sumedet ras ing tias ingsun nimas urang mas aja kesusu Gadang. Ayo. Salah wis. nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis ing tias soflene malik mas Loh, soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip. sebentar ya mas Sebentar. Iya, boten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan Wes teknis. sik, disikut sik. Lagi softline maintenance. Itu pengen mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. suwek mas soflene mas Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh, ngawur. ini masuk mata mas Waduh. masuk mata separuh soflenya Waduh. gimana Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa nih. Walah mesakake. Wis, aja nangis, aja nangis. Aja nangis. gak apa-apa separuh aja gini Wah, malah HP. Senengane sing separo. tekan dikit mau ya bawane mas Tekon ndi ya? Tekan Mbak oh Barsari. iya maaf ya mas Gading maaf Mboten nggih. napa-napa. ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono Nggih mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? nganteni badang bulan langgamnya duet ya mas Gading Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. oh kenapa watu. mas gara-gara ini tadi Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Udu. kenapa Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul cah beling kok. Senengane Udu sampeyan.
Oh, adi wedok. Oh iya, ya. ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh, Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Ah, Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya, Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep Hadap mriko. sini Nggih. sayang no. Mbok Rin, mriki lho. Madhep Mbak. kono Atau sepet mriki? aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem karo nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Ayo Mas Gading. Lintang wong bagus. Janji-janji aku eling ayu. Terima kasih Bapak. Matani sing ati. Pinarung suarane ratri nenas. Tresnaku sundul di ati. Lintang Mas Gading. Nggih, Terima sampun. kasih. Matur suwun sangat Bapak Putra. Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Nggih. Gading. Nggih. Tuku suka numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Cantik. Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh, ya Sik, ya. sik. Aku sarwa salah ya. Dik. Lah iki Salah. mau kan sawerane wis metu to Mas. Ah. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya.
Toko suka numpak peda anti. Guyo prukon warga PKWL Klasik. Ya, Amin. apik. Terima kasih Bapak Putra. Dikarik. Yo, ora nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, iya. alambene. Dengar Senengane pantun. kok. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air, biar masak gitu lho. Ya woi. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Dah. Tadi apa habis Neng Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih, aja lamis. Ojo lames. Aja lamis iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Diselingi riyen, Kok tak lenggah. kalih ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah Mas nuwun. Gading, Mas Nggih, Gading. matur sembah nuwun lenggah riyen. Benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diseling dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Ding. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Sapa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jos. Nah, Aku siap keplok-keplok iki. oi.